Pitorogo Ganding Tresno. Kalau Mbak Dar apa? Pitorego Pitoroso. Artinya apa itu? Ya nek regone larang mesti rasane ya beda. Rasanya manis. Ya minimal kacek sithik. Aku pernah ngrungokke. Ya pernah. MC Nikita Bayu. Batik lurik kecemplung sithik banyu. Kecemplung kali. Oh. Batik lurik kecemplung banyu. Kacek sithik milih Gita Bayu. Enak lah. Aku ora ndek kreasi, aku gur melu-melu MC Nikita Bayu. Ya kae to. Ya.